Sapa? Oyar. Sapa coba? Sapa ora? Nikmatine sih ora, Wan. Cuman kuwi aku dine iki. Waduh kuwi. Soale musuh sasis sih. Ngarepe nganu oli, tap oli. Kowe kok miyo wong ora ana miyo. Oh karo bit. Ora nrimo ngono. Jenenge nek Amar Putra. Kenapa? Gampang sing kiri apa kanan ya? Dolop priyera dolop dane dolop waduh waduh wah ora di zoom ki ngzoom piye oh ora ke zoom kok ora ke zoom zoom karo nang masih sama seperti kemarin dahulu. Ayo, dua orang ke sini coba. Wes, kenapa itu? Darah mau tak lewat dhewe. Dia wetok kata mau lewat dhewe. Darah iki ta apa? Kita. Oh, dalane kita tak pilih. Aku terlalu bolos. Enggak dikasih gas lagi tuh biar ndangak-ndangak.
Marigol iso munggah ning kene, tak kei ban anyar, langsung tak tukokke engko. Aku seksine lho, seksine aku lho, kowe seksine aku 1%. Tak tukokke ban anyar langsung. Banjero. Kurang satu lo kok dibuat. Eh, kalah sekarang ini gas po. Nek canyar maklum.